Nggih. Ket mau tak suwawang nang mburi sampean kok menjemput rezeki. Tadi aku lho gak menjemput rezeki. Lah menjemput apa? Menjemput pilek karo watuk. Cakut iki lho ning. Panggunge arah nang panggung dipaping. Lah nggih. Nggih ning monggo ngaturaken uluk salam rumiyin. Salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih. Dua sayang. Loh, kok gak semangat ngene sih? Kok sih? Mbok nom iku rene. Oh ya mbok nom sik, mbok nom sik. Malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anjane ping pisan gak kaya ping telu. Pripun kabare? Saya nggih. Alhamdulillah sami ngoten. Nggih. Nggih sugeng dalu ngaturaken kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi matur sembah nuwun dalem aturaken kagem Bapak-bapak panitia, ugi Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek ingkang rawuh ing dalu menika matur sembah nuwun nggih. Sembah nuwun. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat pundi niki ning? Pundi? Pundi? Tawangsari. Tawangsari, matur sembah nuwun. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya. Kose dipedhot. Ikan pira, Pak? Setengah kilo iki, Pak. Wis gak apa-apa meneh gawe ngolek. Ya wis gak pelaris iki wis akeh kok. Matur sembah nuwun sanget kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini, nggih ning, yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Oke, mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun. Niki napa niki? Napa niki ning jenenge ning? Videotron. Oh, Videotron. Terbaru. Yang terbaru, sajian terbaru dari Budi Wijaya. Insya Allah tahun demi tahun itu ada gebrakan tersendiri. Alhamdulillah. Videotron saking Wijayatron. Sinten operatore? Mas Aan kali Mas Andris, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Mas Aan. Nggih ning, ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking sabu seluruh Jawa Timur. Seluruh Jawa Timur. Ingkang rawuh ing dalu menika saking sabu. Pundi ning? Sopo punden? Nggih. Ugi tim pedhot jalur langit matur sembah nuwun. Tim bodrek saking Lamongan matur sembah nuwun. Saking Dawar Brayu. Saking pundi malih? Umi Balung Mojo insyaallah tanggal 28 niki nggih. Mriku Balung Mojo. Balung Mojo. Nggih nanggap dhewe. Nanggap dhewe. Nggih. Saking sinten malih? Potan Sari Cinta Damai matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih ning, langsung kemawon untuk acara yang berikutnya. Napa niku? Bedayan Serba serbi. masih bersama duo Gak jelas. Celana sepur dilompati, ajar momor ditekati. Ayo dulur muda emer
aturi langsung kemawon ning. Ini selanjutnya penampilan perdana. Yang pertama ada Neng Adis Bagaswari dan Neng Bella Firmansa. Trans Jatim yang di balik layar matur sembah nuwun. Yemas yomas balang kecek sing mabar-mabar ora sedia dipek mancing sedulur balang kecek mencelok nang tembok katur maneh mencelok neng pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga sedang ngawati walang kecek walange kadang kadung dawa sodange aja ngenyek karo wong kakung ditinggal lunga ora rajane. Di belakang Neng Bella Firmansa saya tampilkan ada Neng Rista Kumalasari dan Neng Dias Pratama. Tim pedot ada sayang gantian. Di belakang Neng Dias Pratama ada tembang-tembang manis campur sari. Siapa Neng? Neng Nana Sumber Bakseng dan Neng Yantika Dimas Antoni. Prawira mati lalabuh nagara selambar godhonge jati kudu sabar lan wasiti.
pantun tembang manis campur sari. Dika Seniwati sekaligus ada Neng Rani Kimbulwati dan Neng Kiki Amelia dan Anik Wulandari. Inilah Neng Ani Kumalasari Dewi Mustiko Tuban, Neng Rani Asmara dan Neng Kiki Amelia. Ganda selawas sak soleh saking para komeng sama jadi dek aku terima karena aku tangan kuring awangi tanah sale wong atiku tak selali. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, ada Neng Marsha Antika dan Neng Yuni Suyanto. Masih peran penting Budi Wijaya, ada Neng Vikum Sutresna dan Neng Rizky Wijaya. Surabaya soeleng sore dileng-eleng ora rumangsa sanyoleng sore nyoleng soleane arep konjembang samikir sore mikir tipik
denge jati esok mikir sore mikir sing dipikir panas mati. Di belakang Mikong akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya. Ada Neng Reni Suren dan Neng Mariati Sudarto. Sluku petok elo dirama menyang Solo lele payung muda aja dikolobe mati robe yen apa mesti dikocok yen ora oleh dhewe ya mas mas ya mas ya nono among sira endo suwas wejarane wong prawira mati lelah negara. Di belakang Neng Mariati akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya. Ada Neng Titin Subayu dan Neng Susan Warsono. Atine wong akeh polahe doyong nang pinggir kali ayo mablong-mablong jeng mablong manasno ati sira keprok dilelo-lelo sing ayo betrok garwane sapa. Di belakang Neng Titin Subayu, pemain-pemain sinetron yang lagi booming di jam-jam yang tertentu. Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini dalam sinetron Kejamnya Ibu Tiri. Jroning
dronale droyaksa ngalangka elangono jare kamu diwirulima hatiku bingung ditinggal lunga semende kayune jati nek kepriye uripmu kuwi jroning suka kudu eling lan waspada piye rasa bataline udara tresnane abot jangan buyar. Tiga seniwati sekaligus seniornya Budi Wijaya, ada Neng Erma Arifin, Neng Yayu Karmala, dan Neng Okta Sudarmanto. Semoga Neng Nur dalam banget. genaplah sudah seniwati ludruk Budi Wijaya untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortunality Idalae arek Jombang. Sumangga Mas Jono. Budi Wijaya iki tresnanku jare kowe melu aku lakon layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki yen wis tak kok kebucok Lamongan Selatan aku
kotang iki tak simpen tekaning ati kali kotang wujud tresnaku kang suci kali kotang saksi tresnaku kang suci. Adakah kenyamanan di hatimu di saat ku melirik dan memandangmu? Adakah serat rasa cinta matamu dekana seperti ketukan jiwa? Terima kasih. Oke, moga Mami teman terakhir yuk dikasih janda baru. Yuk. Deg-degan jantungku, deg-degan orang nyolong orang legiwo. Apa bener sih kowe pisan? Apa bener saiki wis rondo? Deg-degan Ayo Mbak. jantungku, deg-degan orang nyolong orang legiwo.
Lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane desare Pancasila sing dadi landasané pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Neng Nur, Dalam Mbak Nur. usaha sudah budaya serba serbi. Adik. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosso. Hadirin, saya Neng Inge Wijaya. Saya Nur Fadila. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf ya sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum